Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu? Mau berpesta tak beruang, akhirnya nongkrong di pinggir jalan. Kau tak
buru singgen ngeki ngau si Dora. Dino minggu sing dak tunggu kowe ngajak ning dawang mangu nganti lingsir sengene ana kene aku nunggu kowe yo nduk. Jemplung kali manggil aku manggil yang kebentuk hidupmu mesti tak cewek ya lari janji nih kan gane alasan nih nanya lagi sopo wong sing ora kadung dandan kowe ora teko dilebetno kang masno ngendi dagatmu saja kepriyani atiku sujana kemiting jangkaro sujanamu ilang gen tentrem sing kulawarga endah laras lu kerawitan Surabaya selamat malam tenan anggere dilangi cemburune tentrem keluarga mboten mas sing slow wae Mas monggo Mas Bolek dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng cawang mangu nganti lingsir sing ngene ana kene aku nunggu kowe Oh.
biru-biru. Angin sangat
enak tadi. Yeah.
kene joget lah piye to ora ditancani malah ye ye ayo ye alah yo alah yo lo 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 ayo no masukin ayo ning kutho Solo modele kopi taman jurang taman indah kutho Solo modele kopi ya jeng Pak Ming ada di sana.
Roto Bye.
Mas Dumret. Sesuai nyambut gawe lo. Dalu sabar sawat awis Dimas ingin bagen tas yang resepi langan suko sesarkan por kacang indah laras. Oma, Oma, Raul.
atiku nangis nelongso, ra kelingan atiku mbok gawe loro, nangis atiku nangis kesiksa, tinggal aku ngebati karo wong liya.
We
Mbak Dewi, suwun nih. Pancen